Rada mundur mawon. Ayo ora apa-apa kok. Tangane mok sing ngene lho. Cangkikku nang ndi cangkik? Oh, golek laron. Wah, le mencok pas pucuk. Iki nek sampean arep njukuk laron gila wis akeh ning tengah-tengah kene. Kaya ora gelem mangap ya. Pacitan. Agak iki lho. Piye? Dalang gaber-gaber agak iki. Ketoke kecemplungan laron. Aku kecemplungan sak pulune kok risi ya. Biasane kecemplungan sak pulune iki ora apa-apa lho. Kok saiki risi ngono lho. Ah beda. Aki seneng-senenge kok karo ora aku. Keselilitan kok wulu laron. Monggo. Soale kan atase urip kok ngene iku. Iya. Kayak mongko Iki ya obah. mesti tak gaberke. Biasane ismen. Oh niku diombeni men kok lho. Ngrembug apa? Laron. Lah iya apa? Matur sembah nuwun. Kula nggih matur nuwun. Selamat tahun baru, Mbak. Nggih, selamat tahun baru semoga 2020. Oh nggih. 2020 nggih. 2020 ki 2020. Nek bojoku isih susah. Kok susah? Ditinggalke 2019 isih delek-delek. Mergane napa? Lah ditinggalke sing 2019 wong dijoli sing 2020 kok delek-delek. Oh nek ku delek-delek ora kok pergo ngono kuwi. Apa? Ha sing wingi rung rampung kok sampean wis nganyarke. Wis ora masalah hutang ngono kuwi wis rasa diitung. Nggih. Ayo tenan. Lah iya ta ya. Ya pokoke masa lalu dibuang yang jauh. Dibuang. Nggih, karep kula niku ngoten niku, Mbak Nggih. Jange. Niki niku tekno taun anyar wae apa-apa njut arep dianyarke. Ya ora ketinggalan yang ngono kuwi kok. Lah niki aku barang ki aja dianyarke no. Weh, maksudnya apa-apa dianyarke 2020 sampean ya arep dianyarke? Lah nggih ngoten niku. Edian. Arep tak goleke pembantu. Pembantu piye? Ben ra kesel banget. Dadi tukang umbah-umbah ngono wae. Ya ora. Lah terus nek pembantu niku napa? Pembantu ora kudu mbah-mbah. Lah karepmu? Ya mbantu apa sing repot nek kowe kira-kira kesel ganti pembantu ora apa-apa ngono. Ki maksude iki piye ta? Lho nek olah-olah kene kesel, nek sing olah-olah pembantu. Kita pembantu ngono. Nek aku ngladeni sampean kesel. Oh ya karepmu nek kesel kepengin dianu pembantu ya karepmu nek aku manut-manut wae. Ya maksudnya aja ngono, Mbak. Wong iki tahun 2020 itu kita berharap kedepannya itu lebih baik. Wah nggih niku kudu niku. Wah dipethokke karo udan ning kene wae nang lapangan ngeten lho. Nggih, Mbak Jange. leres saya. Aku kelingan ya ning Cilikane lapangan. sampean biyen jaman mudane SMP Wah, aku ki bal-balan. pemain sepak bola anggo ngerti lapangan ku sikilku mung kaya arep mlayu-mlayu wae. Nek ngerti lapangan. Nggih, aku biyen ki pemain jos lho. Bual-bualan pertandingan karo Kulon Progo aku ngegol kok. Ya ning kene iki Pindho blung wah terus tenan. Ngegolke aku. dikeploki. Diantemi kancaku. Lah kok iso? Lah ngegolke ning gawangku dhewe kok kowe. Lah kuwi jenenge bunuh diri. Ya ora ono isih urip kene kok bunuh diri kowe ki maneh. Niki Istilahnya bunuh diri. aku mbiyen ki nek mung dadi gelandang kowe aku dadi gedablek mbiyen. Apa? Sing nang mburi ki lho apa jenenge? Bek. Ha, kuwi bek nek. Kira gedablek. Nek cok tiba dadi gedablek. Awake dhewe matur nuwun. Nggih. Sing nimbali rene sapa? Tujuane apa wis diaturke utawa dingendikake karo Mbok Jange. Oh, iya. Penyanyi Bapak Dr. Insinyur Haji Wahyu Purwanto. Nah, iki piyayi sing murakabi piyayi sing ngabehi. Ah nggih. Ya pertanian, ya infrastruktur dan budaya dan lain sebagainya. Sesuk pertanian ki saya maju. Tenane. Lho, iki daerah ki sing jeneng babat damen ku ora nganggo wong, nganggo mesin. Ngono gabah wis mlebu ning karunge dhewe-dhewe. Ngono kuwi. Sok ki saya maju. Dadi kene babat nganggo mesin ngono mburi wis cething isine sego. Nah kuwi ya biasa ya ora. Yo anggepe karo nganu apa no? Gawa kompor no. Mboten lah dikirim dikirim. Oh, lah. Lah ya apa meneh sesuk menawa sing ngasta panjenengane Pak Wahyu. Pak Wahyu. Kowe nek nyebut gelare wae ketekuk ilatmu wis.
Lho kok keteko ilate piye? Dokter insinyur terus haji. Lah iya. Wahyu Purwanto MS IE. Oh. Lah nek titelmu apa? Aku. Lho aku ki ning UGM ki 9 tahun. Niki yo MSC lho. MSC berapa? Merongos sak cangkeme. Nek sampean kok mesti nyandak cangkem to? Karo wong tuwa kok nyangkem-nyangkem kowe kok. Lho niku nek Lah kuwi jenenge nek ora ketemu karo sampean Lah nggih. seminggu ngono ya, Mbak. Ora. Ngimpi aku. Ngimpi apa? Ngimpi ketemu sampean. Kangenku mesti ngimpi ki melek ngono terus iki wis piye kabare ngono kuwi. Nanti pun mengomongi. Sampean kok ora ngono, dokter kowe mlayu kok wingi. Mlayu mripun? Aku lho ora mriyang. Nggih. Diperiksa. Meripat sentri. Coba lidahnya aku. Mlayu dokter. Lah iki lek mlayu ku ora mergo gila. Lah iya mbok aku coba anu lidahe. Mlayu dokter. Kaya kuda. Dokter lek mlayu ku ora mergo gila. Napa? Mergo sampean niku apa-apa dicaplok. Maksudnya? Lah niku enten laron niku menang mboten isin mesti pun dicekeli kok Mbak Sange. Nggih napa? Nah nggih. Dagelan laris iki panganane laron. Lah niku to. Walah. Klabang men dilahap. Non sewu. Keluar apa wong Gunung Kidul, wong desa. Ki nek ngerti walang goreng, laron, terus nglengo digoreng terus naike piring. Apa? Kemecer. Ora sah ngono. Sing Gunung Kidul ki daerah sing enak. Nggih, Wis tak bola-balik tak omongke apa to sing ora enak ning Gunung Kidul, sing ono. Lah nggih. Walang. Heeh. Putrul. Ungkrung. Ungkrung nggih Bu. Ayo. Nganti tekan beser, nganti tekan apa mula gegremut kan nggih dilair kene. kok sik jenenge beser ki apa? Sampean radong beser niku kaya singkel nika. Niku sing paling top niku uyuhe. lah kene ketang go tombo. Iya. Lah kowe iki beseron. Ono besermu ra enak iki ngawur wae. Lah kowe iki padha ora antarane beser karo nganggo sing mburi ki tambahi ren ngono ki. Beda. Oh. Pancing ki mlengkuk ngono nek pancingan ki gulumu, pamane ngono. Nek ditambahi nganggo en mburine kuwi wis beda artine. Oh iya ta. Lah klambi ning nek tok nggo dadi klamben. Heeh. Kathok nek tok nggo dadi katrokan. Ngono beda dadi en wis nambahi tembung beda. Wah, jan wis. Nggih to Mbak Cingak, Mbak Cange. Bener. Lah mbok cange ya cowok ganti mbok cingak. Aja kalah karo Mbok Cange. Kalahe pripun? Mbok Cange kowe ndelok laron ket ora kecengen nggih delok nggih. Iki laron kok kaya ngene. Ini zaman cilik aku mbiyen tak uyak-uyak ngono terus angger tak nunuke nggon Lah niki coba. Nek saiki cange iki dirubung laron nggon dodo. Kuwi njut kepiye kuwi carane ngilangi? Ya kuwi dikebut kowe mari lah beda karo kowe. Nek Mbak Suin piye? Dadak nyuthiki. Ke sumur. Iya, heh. Wis umur. Padake sumur. Ya ora, no sumur kok ngene iki tangger wong ngungak. Nggih. Iya. Pokoke nderek ndedonga Mbok Cange. Nggih. Yenipun Bapak Wahyu menika mugi-mugi kasembadan menapa ing dados sedyanipun. Amin. Kula yakin menawi panjenenganipun ngasta wonten ing Gunung Kidul sansaya maju, sansaya gemah, sansaya ripah. Nggih. Wonten ing bidang menapa kemawon Pak Wahyu menika kasembat ngabehi. Lho, sampun jenenganipun? Lho, menika Sampun napa nggih? S1-nipun pertanian, Nah. S2 industri. Nah. S3-nipun doktoripun industri pertanian wonten Jepang. Wah. Sampeyan S3 namung wonten Trawana. Nah, kula S2 pun pilek kok sampean. Lah kuwi nek ngopes. Iya. Oh, pendidikan kok pilek. Nah, ya lah aku ki arep ngene iki ya ning UGM 9 tahun kok ngayal. Kowe lah. Kok suwemen kuwi titele apa jeneng ning UGM nganti 9 tahun ki? Lah ngopo? Metu saka kono ki ndek titel apa? UGM ki apa? Universitas Gajah Mada. Oh, ora. Lah, UGM ki urip gumantung maratuwa ki 9 tahun aku. Dadi alah. melu maratuwa ki 9 tahun. Wah, Mong nunut to. ha nggih. Lah aku Mandekno umuk jarene sugih. Halah. ngapa sugih tenan aku ki mbiyen. Sugih apa? Lho. Aku ki anak wong sugih 7 turunan kok ngeyel kowe iki diomongi. Lah kene kok ngebak aku kok sprene mung dadi urip kaya ngene. Aku rak ngomong anak wong sugih 7 turunan. Ning aku ki sing nomor 8. Digur tekan 7 kok. Dadi kumanan kere ya ora apa-apa. Ora kok piye tak gemateni Pak. Aku karo kowe iki ngerti nek aku iki gemateni aku wis matur nuwun banget. Ning elek isine. Kok elek? Hin kok kowe iki seneng karo aku apa to? Wong nek dibanding ngono jane nilene aku ki 3 kowe 8. Monggo ya aku wis tuwa kowe sik rada nom.
Aku ora piye-piye ndek bojoku iki ora mergo piye-piye. Goleke gampang dihapusi lho. Ra jar aku niku. Ndek bojo kok kaya maling ora sing apik. Sampeyan kok yo njur mesake kok bojo kok dunake maling lho. Lah nek tukang ngapusi lah nek ora maling piye wong sampean bonjo aku ya mari mati 10.000. Lah saiki piye ning sing jeneng ngecake kira ya kudu pinter nggih Mbok Cange. Nggih. Lah pinter-pinter kok nek saiki barang-barang larang. Ya carane. Lho carane pripun? Nang pasar ngedit 10.000 kuwi mulai iso Ning pasar Bedoyo ngono kuwi iki apa-apa wis larang saiki. Ha iya. Jajan 10.000 kuwi nganyang Lombok ning nggo numbukan Lombok ne tase dibuka nyedake niki pinten cuthik. Engko nek wis kebak wah mboten anu ngene kira isi Lombok. Nah, engko kari dhewe iki ana dream lengo kae, tak ungak iki andrukmu tak tibake plung. Engko nek wis kira-kira akum kae nang pojok tak peres duitmu wutuh, drigenmu kebak, tasmu gupak Lombok. Ngono wis duitmu wutuh. Ora ketak aku nek tekan omah nggo goreng tahu rasa andruk ya ora apa-apa wis. Genah aman kuwi. Aman. Oh, wong lanang kok ngajari bab sing ora apik ora. Mboten, niki ning dienggo guyon mawon. Jalarane wong arep sukses ki memang harus prihatin. Kepengin sugih ki piye carane, kepengin penak urip iki carane piye, kudu prihatin. Dadi prihatin. Mangan. Upamane carane wong sugih ki kepiye carane ngono? Mangan barang ki nun sewu, mangan ki ana aturane. Hah? Mangan ki ana aturane nek arep sugih. Carane Carane pripun? mangan aturane nek arep sugih piye, Pak? Piring nang sego, curi banyu, nang uyah campur. Mangan nganggo uyah banyu sego tok rasa nganggo lahu. Genah sugih. Sugih ngirit ngono. Kuwi aku. Ha iya. Nek sampean? Lah aku ya jajan ana wong tuwa kok. Ternyata lho Mbok Cange. Kok rumasaku marep menangan terus lho. Apa? Bojone mula mbak Suing ki tak Kon sono kok prihatin. saya tuwa, saya sepuh, saya Lah kuru, ki saya kuru mergo kula niku ngeres. Uripku ki kokean prihatin, duwe bojo rewele ra karuan. Kuru lemu ki ora mergo kurang mangan. Lah ngopo? Wong lemu ki ora mergo kokean mangan. Lah iya no. Kokean daging arep mangan akeh kan ora dadi daging ora lemu. Umume ngono kuwi. Oh dadi nek wong lemu ki ora mergo kurang mangan. Ra, wong kuru ya ora mergo kurang mangan, mergo kurang daging. Kuwi dadi kuru. Nggih to Mbak Cangik logika ngoten niku. Wah, saya akeh larane mbok golek tampah kok ya. Aku mbiyen dek cilik nguber siji tak selamat nganggo sentir, nganggo wetenge jedot terus tak cik ngono ya mbiyen. Lah saiki ya entuk kok. Ora wis aku wis tenan aku apa. Nostalgia ra apa-apa. Jare sampean wingi udan pisanan yo udan-udan turut kebon. Oh, udan. Kelingan dek jaman cilik. Cilik ya tanggamu aku kan ngerti cilikamu ya udan-udan karo aku wetenge mblegendis susu mbiyen. Sapa? Niki. Oh berarti kenale wis cilik to. Tangga cedhak. Oh nggih. Terus do udan-udan mblegendis pengen kaos poret ngono kaya wetenge mlenthrik rambuté brindil kok mbiyen gudike rendel mbiyen. Lah mbok yo rupangsane wong biyen ki yo ngono lele. Isa-isane. Oh nek aku pancen tak akoni zaman aku mbiyen sak umurku. Sing jeneng gudik itu wajib. Kok wajib? Gudik kok wajib ki ora percaya Gunung Kidul ki nek urung gudiken ora oleh KTP. Tapi yen niku sampe kok ngayal. Anggere gudiken wis oleh KTP. Dadi arep golek KTP ki didelok tangane gudiken urung mumpun wae entuk KTP. Nek urung gudiken sik ngoten. Kok gudik kok wajib lho lha diomongi sampean kandheng penyakit niku nika-nika nggih ngoten niku mbiyen niku ngoten niku orang ya cah cilik nek sakniki niku beda nek cah cilik saiki ki anggere langet awake ngono kan zaman maju ya ditari ya bakso boleh mie ayam boleh bakmi godhog boleh tukoke dolanan po kae dolanan aku mbiyen glethek nang dipan ki mbok kulinari ming piye dingake gendrenge ya menisis apa bantale kurang dhuwur aku meneng wae dingake lawange ya men padang mesti mbok. Bareng sing mbok metu lunga ki mesti mulih nggo panganan ya aku. Lah kok piye? Pengen idu apa piye? Iki wong tuwa apa wong idun? Mesake ya jaman biyen ki ya, Mbak. Ket saiki nek mesake wis Yo ora. nggih. Kalian dipun selani monggo. Wah, edan iki nok. Jan marai laron kok yang ngruyuk nang kono. Wingi ten playen nggih diruyuk ngoten. Kaya nang pampir karo banyu kek nang kono ngisor ngono jan jos kuwi. Ha iki wis wedang rung tak ombe wis do dirayah larone kok wis do diombe ya iso. Diombe mawon malah nggo cendol larane mboten apa-apa.
Lah mbok ya diwarai carane pripun? Oh wedange kono kok kon marai aku iki darane lancang aku. Caranipun piye? Ayo. Nggih, monggo kados pundi. Menika sementara iki kedatangan awala lagi satu no. Iya. Saka Simoban. Oh iya. Simoban Piyungan Candirejo Baru Prambanan. Nyuwun tembang engko keri iki nyuwun grajagan Mbak Ayu. Iya. Nggih. Sing wigati diaturake dhisik. Ki mau pesenan saka nganu Mbak Suwin Kadawan sepados nyaping gunung. Iya. Iya, monggo. Aku malah bingung to iki rasane. Kaya ting sliri ngono lho ning ngarepku mataku. Enten napa-napa? Apa arang Tenang. Mlebu cangkem barang e. Oh nek niku mun bener. Kok bener piye? Lah cek nang mlebu iki ya ngrekoso to kok sampean ngono. Aja dipateni wis sampe. Apa patenono kabeh wae? Ya aja wayangan kok petengan lho. Ya oke sing lenggano sisih kono nun sewu panjenenganipun Pak Supriyadi wonten, Pak CP Supriyanto wonten, panjenenganipun Bapak Pakron wonten, matur sembah nuwun. Tentukipun Pak Harno iki mau do pesen lagu kabeh. Apa Mas? Apa Mbak? Dereng kantenan wong dereng do nulis mangke aja. Lah nek pesen ki kudune ra cerat. Aku tak pesen lagune tak nulis sik ngono. Nggih, mboten apa-apa. Ya. Saben wengi. Nek biyen Sakniki ora. rong sasi pisane ra mesti. Le ngopo? Le rondo lunga terus ta awake dhewe. Wong sampean ki ya kon rondo jare ngelu mules kok anggere wong genduren mangkat dhisik. Ya eleke ngono kuwi lho, eleke. Nggih. Ora elek. Ora Ora saben dudang bengi gendul. saiki rong sasi pisan kok ora tau. Wendrengan. Lah kepiye karepmu piye aku manut? Ayo. Ora. Tenan. Ora. Kowe tenan-tenan kok ya aku. Ya bojoku ki nek cah cilik no njejaluk ki rak tangane ngatrung ngene. Heeh. Nek bojoku ora. Tangane ku ora nggo ngatrung. Lah kepiye? Meneng wae. Ayo. Nyampluki barang-barang ayo. Nang njaluk kok nyampluk sikil. Lah mbok ngatrung. Bocah ki nek njaluk ngatrung kok dadi kowe malih aku. Lah kowe ora bocah. Iya makane iki. Nyawang Gong genjleng bubar larane. Ampun dobahke riyen wayange saderenge tambir kalih banyune teko. Mungkin nek ditadai tambir kalih banyu njare obahke uga kabeh pun bermanfaat. Kok dadak nggo tambir banyu apa? Lho nek pun tiba banyu mboten iso mabur melih alias klumpuk. Nggih nggih. Oh pinter carane Mbah Waluya. biasane sok nggo mancing nek Mbah Waluya. Nggo mancing. Mancing weteng. Mancing ki ya nek menyang ya aku manut. Gitu. Nggih, matur nuwun. Mancing barang ki ana artine. Ana anune apa syarate? Syarate ana teorine, ana teknise ora mung waton mangkat nggo walesan to gayan mancing. Lah nek ora Alah wong mancing kowe kok dudak nganggo wewaler lho. aku ki tukang mancing lho. Nganggo syarat lho. Nek arep mangkat mancing ndelok le turu bojone posisine piye. Wo. Ngono apa? Nek muring iwa, Heeh. le nyekel gayan tangan kiwa. Kena entuk iwak. Dego banget. Nek upamane Miring tengen, Heeh. tangan tengen. Cetoplung langsung gondol. Nek delale pas mengkurep Tangan loro. Wus. Guna iwak gede. Nek bojone mlumah, Rasa mancing no. lah kok ora Oh, iya. mancing? Mesake to. ora mancing mergo walesane dinggo kok ya. Ora wis kepancing kok. Ya rasa mancing lho. Lah ngopo mancing ngono? Direwangi kok mancing. Yen memajeng among karo janur kuning. Nek laron ki ora diendani. Oh ngendi-endi ana kok. Heeh. Pun mang menemawon. Ning niki mesake lho jane uripe. Lah pripun? Niki uripe mung sediloban lho. Ming metu sekoleng mabur terus engko mbodoli wulune, brul terus irit-iritan do golek. Mongko gandengan nggih nika. Niku laron niku lambang kerukunan.
Kok iso? Brul dhewe-dhewe. Do golek urip dhewe-dhewe. Ini nek wis brondoli pulune mesti gandeng wong loro anu laron loro dulu. Oh. Bojo kula nek padu men tak dudui laron. Lho, laron wis iso dulu-duluan aku karo kowe ra iso, aku ya ngono. Terus dulu-duluan. Ora. Sampeyan kok aneh. Putih kula anu ne. Aja tak geplek. Nek kene lho Sembrono kualat to sampean. Lah tak jupuke. Mau tangane ngene kok nek jupuk. Arep jupuk kan ngene sik. Wis ngerti aku ora apa-apa. Nah, nggih. Kene tak jupuke kan ngono. Wis kembang urung iki? Urung. Sarono engko nek kesampluk ndarani njaluk aku. Jaluk apa atuk aku duwe. Rada mundur mawon. Ayo ora apa-apa kok. Tangane mok sing ngene lho. Cangkekku nang ndi cangkek? Oh, golek laron. Wah, le mencok pas pucuk. Iki nek sampean arep njukuk laron gila wis akeh ning tengah-tengah kene iki. Kaya ora gelem mangap ya. Pacitan. Agek iki lho. Piye? Dalang gaber-gaber agek iki. Ketoke kecemplungan laron. Aku kecemplungan sak wulune kok risi ya. Biasane kecemplungan sak wulune iki ora apa-apa lho. Kok saiki risi ngono lho. Ah beda. Aki seneng-senenge kok karo ora aku. Keselilitan kok wulu laron. Monggo. Soale ken atase urip kok ngene iku. Iya. Gek mongko Iki ya obah. mesti tak gaberke. Biasane ismen. Oh niku diombeni men kok. Ngrembug apa? Laron. Lah iya apa? Hin kok nek kowe pipis kono kae lho, ini jinjul loro kae lho. Kono kae to. Aku wis tau mlebu rono, des mlebu kancaku pipis ngono, wedok ngono tak terke aku pipis nang jero aku kancaku rampung aku nunggu nang jaba kok suwe men. Bocah wedok pipis kok suwe men bareng metu ki lanang. Lho. Lah sing wedok meneh ndi? Lah wis ket mau le rampung ngono. Tengok-tengok nang ngarep kamar mandi aku. Sarawi. Jana. Napa? Gantiran sik cilik. Nika napa kula ken gak? Nah, sing cilik niki rak mengke pindah sing padang-padang rika. Laron rak golek nggon padang. Pripun napa rika dialing-alingi ngoten iki? Men peteng rika lho. Anggepe aku limayang ning WC umum ngono kok. Aku mengiguhke men rakuyuk laron kok ya sida mulut. Laron mayang kok dialingi gedhek. Nah, mboten napa-napa. Hah, mlebu, mudhun. Engko kari dhewe laron sedhe banget sing ngencoki. Ya ora ana nek nang ndi iki ukurane laron ki ya mung semono kuwi. Kowe ora ngerti ratune laron kok jenenge. Ratu laron ki jenenge Gundrik. Apa? Gundrik. Gedine sepiro? Nek iso mabur ora? Ora iso mengugat uget ngono kuwi meneh Ratu Laron. Oh, lah kuwi gedene apa? miturut sing omahe ratu niku. Oh, Wonten sing semanten iki. Wonten sing semanten iki ning Jade Wulu. ming sithik. Ora lah nek jodek gundeke gedhe kok wulune cilik iki piye? Lho gedhe gundhek karo wulune masa gedhe wulune kok aneh men. Gundhek mapane ning jeron kepundhung rupane putih kaya uler nek putih niku jenenge gundhek. Aku ki pengalaman nek Kuwi gegremet. nek metu jam pira? Ora metu. Ora metu. Ora sumuk. Dadi ora kolaran. Ayo terus napa, Rek? Kah ora tau neruske aku.
udan panas udan panas aling-aling caping gunung Tungdet. Tungdet. nadyan jula-juli nggo Pak Wahyu. nadyan niki ajeng jula-juli iya Pangalembono caos Pangalembono Nun sewu Bapak Ibu para pamirsa sedaya para undangan ingkang lenggah wonten ing sisih mriku kula kekidungan jula-juli model ngayogya mangke menawi ana sik apik ya dipethik nek sing ala ya singkir ana nek kira-kira ana sing lucu ya do guyu nek sing lucu ora guyu berarti ya lara untu ngono ya kok dadi marep rene iki ayo ora apa-apa Aku ki nek mung dirubung nggon rayu ora apa-apa wong menyamberi. Nggih napa? Iki lho mlebu kene barang. Oh, biasane dirubung kono ya ora apa-apa kok sampean aneh. Ora tularan risi kok ya. Iki mau ana sing mlayu loro. Mergane mlebu wah bengok-bengok mlayu sajake weruh ingon-ingon aku sampe. Golek niku laron lanang, golek sing wedok. lah tengere piye lanang karo wedok laron semono-mono Ya kon bawa angger swara wedok ya lanang. laron kon bawa iya Iki jelas-jeli. nggih Ya wis. Ana yuyu kacamplong blumbang. Kae tekek ana wowongan. Duwe bojo ayu bola-bali ilang. Beno bojo elek sing penting pinter golek utangan. tenan to Ngono kuwi lameng guyonane. Tekek lorek. Sanes. Aja nyindir bojoku. Kok nyindir bojomu piye? Bojoku ku arep dagelan wawake cilik nu tatone tekek kene iki marep medun. Wah, Mbak Suhin ki ditato lho. Angger seminggu ratus tak ungakno tekeke marep munggah. lah ngopo Tekek ora betah gondo ya. Sebrono. Senengane ungak-ungak. Ana banyu dicampur obat memang Pak Wahyu biayi sing hebat. Nyuwun tepuk tanganipun. Matur supanuwun. Menika naminipun lak wayangan ingkang sepisan kangge hiburan sing ping pindho nguri-uri kabudayan tuntunan iki uga nganggo tatanan iki budaya Jawa ayo tulur padha katekno diusahake supaya ngrembaka ora kalah karo kesenian mancanegara iki jenenge lak wiyaga sopan santun mesti kabeh uga dijaga lembah mana ora gampang duka nemuti iki kabeh budaya Jawa dalu menika padha ndedonga ngersane Gusti Allah kang maha kuwasa muga warga kene pinaringan widodo rejeki lancar cukup
matur nuwun dhateng para kadang ingkang sampun kersa begadang ora peteng nadyan udan iki padang arep turu krungu wayang dan tumandang ning do eling ngersane pangeran nyeling ana nyawa kabeh mung nyawa gaduhan bondo donya yakin iku mung titipan derajat makan panguwasa iku kabeh mung sampiran nek dadi wong urip tak jaluk aja pelit lan kiker ngeling ana donya iki dulur paribasan mampir so nek wis mati mobil anyar apik ra iso mikir dulur wong nek ana yakin ora disiapi tempate parek iki ala bojo ayo neng endi mesti karo aku saben dina sumeh ora tau nesu ning janjine aku kerep payu pangurip kuwi butuh duit ning aja nganti kabeh sedulur padha sengit lek golek duit direwangi kekancan karo demit aja ngono kuwi bakal morat maret oh iya ya iki ala pangan nek biasane dinggo bal-balan ning bengi iki dinggo wayangan sing ngragati sapa Pak Wahyu sing digadang ngarang iki sampeyan niku nek iso napa jenenge ngarang ngonten niku ya sakal itu. Nggih kula ya kumpul kali bojo. Ning kok ya nyenggol jenengku barang lho. Iki jagongan malah kepenak ban. Jalange ning ndi? Lah iki lho. Lah niki legayatan riki. Kaya dagangane wis entek yo marep rene. Lho sembrono padake bakul baku. Lho niki wis suda nek dipateni ya do ning nggon padang tenan. Nggih. Ya ora kaya sampean pitoro laron nek kowe ora golek nggon peteng. Soale ngeten bojo kula wis tampa nggih kula kuwi elek Pak. Ora bagus jane aku moh karo kowe. Bagus elek iki gampang syarate. Men bagus kepiye wong elek iso dadi bagus. Lampune patenono pot ora ketok elek mbok bagus aku guru. Padha kabeh. Padha kabeh. Rasane padha. Ter ngeten rasa umuk bagus to elek. Sebab disebut bagus mergo ana sing elek. Non sewu jenengan bagus iki mergo ana sing elek. Ning nek kabeh bagus sampean ora dadi bagus ping biasa. Mula kula niku drunjung derajate sampean men bagus, kula trima elek ora apa-apa. Enten. Kula niku kudune entuk ganjaran akeh, jenengan kula junjung. Lah nek kula bagus, sampean dadi bagus mboten. Biasa. Bagus kabeh, biasa. Bagus kabeh. Ning nek kula elek jenengan iso dadi bagus. Terus bagus luwih awet katimbang bagus. Elek luwih awet ketimbang bagus. Bagus 20 tahun peyok. Ning nek elek 20 tahun saya elek. Awet. Kuwi padune sampean wis bacot elek. Ayo nggo mbelani wong sing elek-elek kaya aku kuwi lho. Ya ora apa-apa. Iya, apik. Niki wonten anu Mbah Waluyo napa? Panyuwunan saking Mas Pai Caca menika saking Korea. Iya, lumantar streaming. Wah, nyuwun lagu Kembang Rawe. Oh iya, diaturake. Sing disuwun nyekar Mbak Agnes. Oh iya. Monggo. Mbak Agnes. Nek marep mriki ngendikane biasa mawon. Lah nek ana kok ngadep cangik ro limbuk, nek marep mriki biasa mawon. Lah carane biasa karo rai kepiye? Carane biasa piye? Iki aku wis biasa. Iki ora kaya cangik karo limbuk. Iki ana wong njaluk lagu. Iya. Iki ana wong njaluk lagu. Iya. Nek sampeyan nek marep mriki biasa mawon. Ya kayak nyedekno kayak jagongan no, jagongan nyedek. Lagu apa sih biasa? Ora usah nganggo ngono kuwi linggo. Sing nyauri sampean wae ya. Ora usah aku dadak nglakokke wayang ora usah wayange nang kono. Wayange nang kono lah nek sampean madhep mriko iki jange karo limbuk nek teng mriki Mas Eno karo Waluyo. Ngoten mawon.
Ngene iki wis spontan kok ya, Mbak. Ah nggih, pancen ngoten niku spontan timbangane mboten spontan. Ayo Mbak Agnes, monggo. Anu capek gunungnya dereng niki dereng. Oh iya Nding kok ora. Nah, lali ta? Nah, iya, lali. Lah senengane iki sampean ya ngono. Ora iki pancen iki dasare ya ngono kuwi. Wah, monggo. Oh, anu sing ngerbak. Nadyan wadon sarata Kok ngerti iki nek ngerti? lanang piye? Iki Mas Kiswanmu saka ndi nek ngerti? Saka nyekeli laron. Ra, Nang apa? mbecekke rasa. Lah kok becike rasa? Rasane piye? Kamu rasane ra penak bareng tekan kono metu mulih. Nah, palangane kan becike rasa. Neng aku niku malah slendro pelok lho kamar mandi niku. Omong kamar mandi kok slendro. Aku nguyuh marep kono tarepne. Iki slendro pelok kan. Lah apa dedak kok ubeng-ubenge ngono kuwi? Ala rasa apik kok tak coba sing tipis iki. Tak ubeke. Berarti sing iso ngarani slendro pelok ping lanang ya. Nek wedok iki kisare gur gangsaran. Piye upamane? Ning ora gangsaran kae tung-tung jeng-jenge mesti keri. Jeng-jeng. Karo awake ngene iki, Mbak. Jeng-jeng. Iki rasa wayangan ketoprakane apa piye? Eno mane banyu Aki. bening. Non. Banyu bening. Dek jaman Sarana. Jorang kelingan Iki wis tuwa ya polahe ra. Andene ngono jarene nang omah ora dikapak-kapake. Sinten? Lah kene iku bojo kula aku nang omah ora tau kok kapak-kapake. Lah wong ning masyarakat umum kan sampean wani kaya ngono karo aku kok. Waduh. Zaman kok nggunakake tuwa to. Tuwa ki arep enom utawa disebut enom ki gampang. Sebab piye pripun? Carane piye? Klomatana kencur. Gek ben Nek kowe lewat wah bocah ki sik mambu kencur. Sik enom. Dadi si bocah kaya bocah. Si mambu kencur. Mambu kencur. Nek kowe klomotan lemah ku wong wis mambu lemah. Apa iya?
Iki le jagongan kok. Matura saiki larane wis lunga kabeh. Wis baca dipateni kok. Iki nek tak uripke aku rono ron rene kabeh. Ah nggih bener pun ngeten mawon. Mengken nengke mawon. Engko nek ratune metu mesti seleren. Apa jenenge? Gundik. Tur meneh madhep mriku karo ngetus. Apa? Tus keringet. Oh iya. Mbok anu nyuwun teh pahit kalian Padahal kau jajan lho. teh pahit cangkir setunggal nyambut gangsal. Zaman biyen zaman biyen nek wedangan Wonosari pasar iku anake loro digawa, bapakne karo mbokne karo mbahne. Wedang pahit kalih nyambut gangsal. Dadi le tuku ki mung rong cangkir ning nyilih cangkire iki 5. Ngirit kuwi termasuk pengiritan kaya kuwi mau lho. Oh, anakku ya tak jane Wonosari nu. Wah, ngger wong mampir ki monggo Pak monggo. Anakku, Pak, sedulurmu akeh, sedulur ndahmu ku kok dodol aku. Mula sakniki kula niku nek sampean ajeng ngersake cangkir kula niku dadi akeh banget kan neh menyolong to Pak nih. Iya. Oh, anggere jile cangkir 5 kok mulai gawe krupyak-krupyuk. Ayo aku ki rigen kok. Ayo. Sokar bisa mergo dindangdutke. Iki mau larone gobrebeken lunga kabeh. Ora ngono kok ya. Terus do kontring ya. Isih ajeg nang kono. Iki sing ora ngerti gending laron iki dadi. Lah kena do joget ngono ora ngerti gending. Rumangsa bengen ya lunga. Ah barengane ora tekan neh lho. Ya ya ra. Mbok sampean dadi pengusaha. Ayo ora apa-apa to. Men kaya sapa? Lho mbok ora men kaya sapa kok ya. Biyen jare tau dadi pengusaha apa uler jati kuwi. Wah, aja ngomong uler jati. Saiki usum lho kene. Ah iya meng usum trung uler jati. Wah, tenan. Lah tekan 150.000 lho Pak Ne. Anggere sampean tenan gelem golek ngono kuwi terus didol mboten kok ten wilayah Gunung Kidul ten Surabaya napa ten pundi ngono Sumatera. Monggo sing adoh. Sing adoh sisan endi? Oh iya no.
Ana kene 150 200 tekan Sumatera iso 750. Oh, aku wis tau ning rasah diceritake kuwirangan. Lah kok kuwirangan piye to? Lha kulakne kene 3 kental. Monggo ya nyilih kono 3 yuta aku. Nggo modal. Tak go ning Sumatera tekan kono dadi kupu kabeh kan ngopo. Isik lucu. Terus sampean apa? Lara ning omah kae to mergo cekor kuwi. Nggih. Lah kok tuku obat kok dadak ndelik-ndelik iki ngopo? Oh, nek niku bojo kula niki sing kebangetan ditresnani ra gelem. Lah mergane tak tinggal tuku obat lek teko kewengen muring-muring. Tuku obat mangkat jam 7 esuk nganti jam 8 bengi iki ngopo? Selak penyakitku tekan ngendas. Mone mung lara jempol sikil lho nganti tekan ngendas. Munggah cepet banget. Lah kowe ngopo? Aku tukokno obat tidur lah, tak tukokke tenan to ning warung. Heeh. Lha ku mlaku ya nggon sepi-sepi no. Lah kok mung tuku obat tidur kok dadak ning nggon sepi-sepi? Lah aku nek gebrebeken obate tangi. Ora mandi dadi obat bangun no. Wong obat tidur. Dasare nyun ngapunten arepa ngakune pinter niku isih rada bodho sithik kok niki. Napa? Oh tak kon tuku pulsa ya sedina nutuk. Lho. Kuwi ya kowe ora kena digugu omonganmu ya, Nak. Kok ora kena piye to? Pak, saiki zamane zaman penipuan. Heeh. Aja ngenai nomor sembarang wong. Iya. Aku tak kon tuku pulsa to. Duit 100 tak ulungke bakule nang pulsa kuwi. Ya, terus? Lah kok bakule pulsa kita kon nomere pinten, Pak? Bocah ki arep ngapusi aku ya. Terus piye? Kok keke sapa nomere sapa? Nomere kancaku dadi ngapusan men kancaku. Kowe iki jenenge sampean. Jenenge iki wong nek SDM-e rendah. Nun sewu kasarane wong goblok nek ora gelem ngaku goblok. Lho. Sampean ki saiki ki zamane zaman penipuan, sampean sing cerdas sithik. Waduh. Nek takoni nomor wong ya aja sembarang wong dinehi nomor. Lah ming atase dodol pulsa kok takon nomorku. Kira ming arep ngapusi to. Ayo tak nehi nomere kancaku. Lah ke akhire kuwi kira ya pulsane nyemplung gone kancamu kuwi no. Oh ya ora iso wong lek mbayar nggon kuwi kok. Lah ning kudune nek tuku pulsa ki ya sing ditukokke ki aku apa sampean ki nomere kuwi sing diulungke. Kowe iki lambemu ora kena digugu wong lanang sih. Oh, malah nglambek-nglambeke bojo. Aja ngenehi nomor sembarang wong. Ya ora apa-apa wong pancen kok sampean iki jiwa sosial seneng tetulung kok. Iya. Duit 100 ilang ya wis. Meh ora apa-apa. Pulsane mlebu ora kowe? Lah nggih mboten mlebu wong tekan mriki niku. Kowe ora mlebu pulsa. Ora. Oh, sesuk gampang ku. Dasare niki seneng tetulung dadi mung duit 100 ilang ra apa-apa. Ora gelem ngakoni lho. Ya kleru aku nek baku kleru terane tuku pulsa nek takoni sing bakul pulsa ya ngaku nomere. Ngaku nomere kok. Mas aku arep ngapusi tak nek nomere kancaku lho kene tekan muring-muring omah. Pulsane urung mlebu. Amun perkara pulsae kok padu lho. Mbok ora usah dienggo padu. Padu aja meneh masalah kuwi. Biyen jane sampean lek ketemu Mbak Suhin teng pundi to? Lho. Niki mentong kecedak. Oh iya, menggo sejarah kok ya. Sejarah iki boleh-boleh tak makene tenan iki. Iki wis sejarah tenan. Aku mi entuk Suhin iki jane ming kedanan jemurane memeane. Memeane Suhin. Aku lewat ngono iki Senin ngono Suhin ngumbah rok. Waduh. Roke Suhin gedene semono. Endah rite aku. Apa ngerit kowe kok dadi? Selasa aku lewat kono ngumbah klambi dhuwuran. Heeh. Oh kena angin kuabet kowe. Waduh. Lengene wis semono. Iki ora repot limbeneke. Ayo terus Rebo aku lewat ngono iki ngumbah kacamata jaranandungan. Kacamata jaran yo. Iki lho. Apa-apa? Rak kaya kok sing cetha to? BH. Nah, dikumbah. Kuanginan ukur. Wah, lha kok endah apane? Tiba ning ngarepku. Ya tak jupuk. Iki ora mungkin didendra wong ora ana isine aku ya. Lah kok ora ana isine? Lah ora tok engko to. Kothong. Tak sampirke kuanginan meneh ngawe aku. Kacamata jaran ndengane semono gedene. Lah endo matane ya. Ndah kusire. Wah, iki kabeh wis dikumbahi. Wes aku jemuah kok Suhin ki ora umbah-umbah. Apa kae cok ora dikumbah kok ya. Kaendi. Ora sing tok enteni apa? Jarik. Aku ora jarian. Aku ora jariane Mbak Cange. Saestu niku. Ora tau jarian kok entok enteni mesti beda kuwi. Beda.
Oh, kok ngerti sampean? Ya sampean berarti tekan kono pikirane nek aku ora malahan. Ah wong sampean bar ndelok kumbahan ki aku mesti ndelok kok ya. Oh, sing mboten dikumbah napa? Hah? Sing mboten dikumbah. Ayo mangeling-eling. Kacu apa ya? Ah, iki lahire batine ra cocok kuwi. Mosok mek kacur aku mbak kok diurus. Nggih. Sampai gunung wis niki mau. Sampun. Sampun. Nggih. Saiki kembang rawe Mbak Agnes. Mbak Agnes, ayo Nduk cahayu kene. Mundur Suin. Mbok ya sing ngalon. Kene Nduk. Kaya mau lho Dek arep mangkat rene iki aku niba wae mbok tulungi. Arep benake jare, entak benakne Nduk. Aku ki wong tuwa seneng tetulung. Kene wong ayu. Anggon aku mlotrok ora tau kok njukke kok iso-iso. Sing isor niki Mbah Mang. Oh ya sorry nek sing isor ndak pangan rayap. Jare nganti pangan raya. Wah, bocah ki nglangkai gedang dadi bengkong gedange iki. Lah ket mau nggih, masa ya kur dilangkai dadi bengkong. Mana kenceng lho dilangkai nek kok dadi bengkong ki ngopo sok. Aku jenenge gedang nyalai kodrat. Oh, gedang sok gawe wirang aku iki. Aku kewirangan mergo gedang wis tau. Mergane. Lah aku arep tanggapan nang kono lho, Beduyo kono. Uduan terus aku ngeyup nang omahe Pak Dukuh apa sapa ya ngandringi kono. Ngarepane gedhu amuatono tak pek ora nang wong muangan. Barang wis entek kira-kira setengah lirang sing duwe teko. Terus aku nembung, "Anu Bu, kula ngepek gedang niki lewat suran mboten napa-napa Pak. Wah niku mincok dipangani kethek." Wah. Kethek ya menang kirim blenger gedang aku. Awas tundur yo tintak kowe kok. Angga. Ayo Nduk Cahayu iki kembang rawe. Waduh. Pripun Mbah Waluyo? Alhamdulillah isih iso obah, iso mamah, duit ya isih genah Nduk Cahayu. Heeh. Kowe piye lek arep ngomong iki? Pripun ta Omong iki kena ning tangane rasa srawean nuku. Lah tenan sejak kene pokoknya keli cagak. Kalih putu kok nggih. Oh putu ambiyen sing ndulang aku, sing gendong aku, sing ngedusi aku. Lah saiki arep tak dusi angel ora lok-ilok bocah iki. Enjang kula genti, kula tak dusi. Oh iya, monggo aku nek ngosoki telaten lho jane ning ya ora gelem kaya ya. Sampean ki Tanda bektine ro wong tuwa sok ya kowe genti ngedusi Mbah Waluyo. sampean ki Enjang ngrungokke gentenan. ora? Apa? Jaman cilikane Agnes rak sampean sing tukang ngedusi. Heeh. Ah terus Agnes ki matur karo sampean, ampun kuwatir Mbah, sesuk kula genti sing ajeng ngedusi sampean. Matur nuwun ora apa-apa nek gelem ora wong kabeh iku aja calon didusi ora usah mukir tak apa wedi-wedi kowe iki maneh. Ngono ki mari kersae pangeran, ana sing ora didusi ya eneng. Nek bacot kali kelelep itu jenapa didusi. Ya. Nggih, mau ibawa menika. Iya, Nduk Cahayu. Wah, deheme wempuk. Ayo. Iki kalih watuk Oh, double. Ya anggere double nek mendhem karo watuk wis iso ning pinter kaya ngapa nek kon bareng kerot karo klakepan ki ora iso, Nduk. Apa piye? Nak geter. Kok malah sare lho. Sare apa wong tetenguk ngono lho. Nek sare tak gledhak ngono. Ngantuk-antuk ora sare. Oh iya. Ngawur. Ayo. Nggih, eling-eling. Malah Banyumasan. Ngeling-eling. Oh, tak kira eling-eling Banyumasan. Ora yo ganggu to seneng. Lah kok nek pas mangap lebuan laron kok piye kon maneh. Lah nek aku ya tak ulusisan, lah nek iki rak ya emoh. Tak kebuti Nduk men pulen. Padake apa lho? Jiwa Swara kok iso kok ngono ki resepe apa ya, Mas? Ya aja mangan sing mambu lengoh. Apa kuwi? Ya ancor kompor. Petroma. Ya ora kok gorengan ngono lho mambu lengo. Bojoku apa gorengan watuk tambani apa-apa ora mari ngombe obat apa ora mari ngombe obat mercon aku ngono men. Sengak dasare omongane Pak Demu iki. Men.
Mangkel kok. Agawe cite kale neno umpama munduta rukmi Lah ya kuwi jenenge Setyakawane ngoten niku. Aku kan mangan larone kono ngombe wedange maksudnya. Niki mantoke mawon wis wis kebak. Menyemros kae. nyemros ki apa? Ah wulune metu kabeh ngocah kira aku nyemros. Istilahnya nyemros to. Ha engke. Sak aku nek weruh taun mbuh nyemros. Mbon mang muni nyemros sak-sake ora diseneni wong. Nek ngunekke wong kok le nyemros, lha yo seneni wong. Ibarat wong numpak perahu lumampah tanpa ning jala temah kunjing temah kunjing anggen jong ning paku lingan ya mangga Mbah Waluya dikancani Mbah Yo ya Nduk Cahayu aku cok ngancani kok Nduk. Sesuk ya engko nek perlu kowe rasah bali nang Yojo kowe itu ngene si Pak Di wae. Nganti kaya ndek omah. Wah nang omah kuwi dhuwur diaspal ngisore dicor. Lah apa kuwi? Jembatan. Mah ra kedanan nggih. Malah ngopo-ngopo ora ngalih. Masak ning kono. Ya.
nampa lae ya macem-macem bentuk. Macem-macem bentuk iki maksude piye? Sing ngene aku malah dingenek iku malah duk-duk suara. Sego gudeg nang pasar. Yalah wong sampean malah mapan ngono kok. Iya. Rupasane aku arep ning kene ketoke merem kae iki melek. Oh, tak kira ya ngono. Ajarene sampean iku Mbak Wali tau omong karo sampean, Mbah kowe iki nek ngibing karo sinden-sinden karo ora penak apa ora pake weruh Mbak Suin po. Kae iki nek saya wengi mripate lamur ngono. Dadi aku rabun ngono. Suhin niku ya non sewu ora elek-elek bojone ning kanyatan ya rada blaruk ning tur rada budheg. Blabur apa blaruk? Anu blaruk niku blaruk-blaruk ngonten lho ngono. Blawur ngono. Bahasane iki blabur kok blaruk. Ben tak ganti ra apa-apa. Ancen penyakitku ki rombongan. Iya niku nek ana wong dundang. Lah niku wingi wonten wong nyumet mercon duwer ana wong debat apa to taktik iki. Bujuk niku. Budheg berarti. Budheg. Ning anggere nang klumping ngono, madang to kuwi. Ngono, Kru. Mun ngene untuk sasiji niku. Ampun dibalui Mbak Cangik lah sewengi nutung kok gur ngelek-elek aku niku. Iki gur ngomongke kahanan lho, Nduk. Ngomongke kok terus-terusan. Kene ganti kene men rawe nek ngono terus ndak darane. Nang kene wae. Yo.
nyedak karo anu Mas Dalang. Sing apik no. Monggo jajeng garwanipun Kakang. Kula aturi caket kalian Mas Eno. Saling. Saling. Heeh. Nggih. Ini mikir nganggo mikunyo. Lah apa beda? Beda kuwi pucuke plastik iki wesi. Nggih, kula menika nyuwun barokah. Nggih, Mbak Suhin. Kados pundi kabaripun? Pangestunipun sae. Aduh, jan alhamdulillah lancar laris. Nggih, mugi alhamdulillah. kaparingan kesehatan. Amin, amin. Wah, jan ngremenake panjenengan menika kok. Kula nggih gumun kalih awak kula piyambak. Mendek punam dina kur diureng-ureng kalih bojo kula. Mbok nek kira-kira mang tari sisan mawon, mang tanting bojo sampeyan niku wis jeleh melu kula malah tentrem. Tenan apa pripun? Estu. Nek kepengin ngrambanke godhong gedhaglek ambek dina ya karepmu. Lah kok gedhog-gedhaglek rambanke piye to sampean ki? Wakane Jare wis apa-apa. jeleh karo aku. Ya jelek. Nek sampean jeleh, aku kon nanting terus sampean aku kon melu nggone Pak Seno utawa nggone Mbak Cange. Heeh. Kasarane njaluk pegat. Walu yo elek tanpa rupa ning lanang, Nduk. Wah. Harga diri tak jogon. Tenan. Oh, kowe njaluk pegat saiki sesuk-esuk tak pegat. Aja kuwatir. Aku megat kowe rentuk sing luwih ayu, tak baleni kowe, Nduk. Piye to ki? Ora piye-piye balen wae lah ngapa pegatan iki. Ngono ya rasa pegatan. Aku ndek bojoku iki seneng ora ilok-ilok kok malah kok. Senenge nggon ngendi? Ya ora nggon-nggonan kabeh seneng kok lemane. Mosok men seneng kok sanggon ngono. Ora lah mau versi-versi. Lah kuwi util gonamu karo gonaku kuwi. Nah, nggih. Nggih. Niku wau Mbang Rawe kali caping gunung sampun. Nggih, sakmenika pamundutan saking Simoban nika. Nggih. Iya. Iki wonten Mas Mijan bengkel Mas Sigit Prasmanan, Mas Giyanto Pawang. Wah, iya iki. Tembang Grajakan sing disuwun Mbak Ayu. Iya, Mbak Ayu. Iya, Mbak Ayu. Ditulungi ora, Yuk? Ditulungi ora? Tulungi no. Yo carike megar iki lho. Wah, ya mergane angin. Nah, ya wis. Alon-alon ya Mbah ya. Ya, Nduk. Jarike lho megar lho Mbah, piye ya? Kon ngingkupne piye? Hah? Kon ngingkupne. Carane? Ora ndek cara aku. Ayo wong ditakoni carane kok ora ndek. Sampeyan ngadi busana pinter kok gur mernahke jarik wis ra iso. Pernahke jarik iki piye? Ayo dipernahke. Ayo dipernahke. Ngene carane meneh tak marep rene. Lah ngopo kok? Ekonomi ora ngerti no carane. Lah ben ora ngerti sapa? Oh lho ya. Wis kok wedi benake Lho, digawake penthong. Oh. Ora kuwi malah arep menthong awake dhewe judrek kok kowe dadi. Nggih, wonten dawuh. Iya, pamundutan Grajakan. Oh nggih. Saking Simoban. Saking Candirejo Baru Prambanan. Nggih. Yo. Nggih. Nggih bawa mboten. Nganggo Mambiat mayun
Mangga, yuk. Aja tanah India ku meliaring taman Sarinuswan Ya. Ya. Ayo Mbah. Ayo ngadeg. Ngadeg no. Oh iya ana dikancani kok njur tengok-tengok udut kaya rampung masalah. Tak gawake kene. Nek gerajakan iki lak tugase ayu. Lah aku kon ngadeg Ya yo. aku dikancani joget. Ah. Ya ayo nek kowe maksa ya tak tandangi ra. Aku Aja ki nek maksa. ora dipaksa. Aja ngono kuwi aja kepeksa. Ya, kowe yo ngadeg dadi wong loro men kaya gendul. Ora aku tak nyawang wae. Kok gendel ta? Nek gendul ora nang sing turu ngadeg kabeh. Ayo Nduk. Mangga, yuk. Ya.
sikile mlebu. Nggih, matur nuwun, Pak. Nggih. Oh, nggih. Hah? Gaya. Engko nek aku mulih wis beda. Larane ndi? Aja dadi atimu. Larane ndi larane? Talek. Kurang ajar. Apa kok kurang ajar? Ora rata sak awak laron siji we. Rata sak awak piye Karo to? suh ini men klebon larane gayane ngono. Biasane klebon kupu ora apa-apa kok. Laron kowe bingung. Nggih. Wis mati ya. Mati. Nek ngono wae kowe suwe ra ya gosong. Kok gosong iki? Kok malah gosong iki piye? Panas awake to ya. Tinggal obat. Ya ora nggih, matur suwun Pak Waluya. Bajange nyuwun ngapunten ingkang baken nggih pun Pak Wahyu. Jumbo ingkang ginayuh sembote ingkang den sedya rahayu kang kestu. Amin. Donga pamuji matur sembah nuwun tembok ten celoneh rasa kapak nek napa-napa nimbali meneh. Nggih. Matur nuwun. Monggo nggih sembah nuwun Pak Waluya. Ya ya mak tak derekke. Tan samar pamaring sukma. Sinuk maya winayo ing asepe sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tanen saking liyep layape ngaluyup pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati ora kaya plajaring Raden Brajamusti Wasangkala Bendana. Pancatata gati wisraya Indriaksa sara maruta pawana pana margana samirana lan marayang wisikan magulingan lima kala Bendana piye Kang wangune pancen wis minger kiblate Kakang Brajadanta kebukten panjenengane wis ora isa dikandhani wis wegah nampa warah nampik pitutur becik merga saka rawuh Begawan Durna kelawan Patih Sengguni mbok menawa ana sambung rapete kelawan Kakang Brajadanta nuli kemirang kampo jingga kepengin ngogak-ogak kelawan lenggahing anakku Gatotkaca wis ora usah jajak ditakokke meneh merga kowe karo aku ki apal watake Kakang Brajadanta Kakang Brajadanta ki arepa buta, ning dheweke iki ngugemi jiwa kasatriyan. Iya. Ning kok kaya ora sagedagan iki kok dadi walik-wali kali Kakang Brajadanta. Mesti enek sambung rapete karo Begawan Durna karo Patih Sengguni ning ya tak jaluk aja suudon. Iya. Sing wigati ditelusur, diteliti dhisik ya, Kang. Iya. Syukur bagi ana mulung penggalih Kakang Brajadanta tumuli eling Purwaduksina. Iwa dene ora eling kowe karo aku wajibe matur karo Kakang Mbok Ayu Ayimbi. Nek nelakone Kakang Brajadanta kaya sing wis Kakang Brajamusti weruh ya nek kedaton utawa ing kasatria utawa kajibace Gragati Nulu. Iya. Aja duwe rasa sekit ya Kang, tak jaluk aja duwe rasa pemungsuhan. Nek Kakang Brajadanta tekan kene mengko kowe dijo sarana apik-apik ya rembugan sing apik-apik sing becik-becik. Iya. Kowe kok nek ngati iki kok dadi cokrah antarane kowe karo Kakang Brajadanta. Wong sing ora seneng, wong sing ora demen karo rukuning para putra Pringgandani mesti aja keplok-keplok, mesti aja culak-culak. Iya. Ngono wae weliku ya, Kang. Iya, kala Bendana. Nadyan kowe tinemu enom, nanging kowe bisa mikir kaya wong tuwa. Ah iya wis. Brajamusti. Adikku diadiku cah bagus. Mandheka dhisik pun Kakang njaluk ngapura Brajamusti. Aku wingi ya Kang. Iya, iya.
Mangga anggro sesumbar Lendo bumi konceng kumaluduk Kumaluduk kundur ketup lumembak penyukang kumambang Brojo Musti Kakang Brojo Dento ya nungko kalawan lakuku monggo sekawit Kakang wis nundung kelawan aku supaya lunga saka kadipaten ing Glagah Tinulu. Lah kok dadi Kakang nusul sarta nungko sing dadi lakuku eneng wigati apa Kang? Ingkang sepisan aku ngaturake sepira keluputaning pun Kakang aku njaluk ngapura ya Yayi. Dene pun Kakang wis tumindak kasar kelawan Siadi, luwih-luwih pun Kakang wani nundung Siadi saka ing Glagah Tinulu. Ora dadi apa Kakang pancen mbok menawa nalika ana ing kadipaten Kakang kaprawasa marang Mubal babaling hawa nepsu wekasan supe lawan Purwoduksina. Brojo Musti, Kakang Brojo Dento piye? Kejaba saka kuwi Yayi. Nggonipun Kakang nungko lawan Siadi Sayekti mung bakal njumbuhake lawan lakone Brojo Dento lan Brojo Musti. Ngerti lamun wiwit lahir saka guwa garbaning Kanjeng Ibu Siadi lan pun Kakang kuwi dilairake dampit utawa kembar. Ya mung pun Kakang ingkang tinemu tuwa. Iya Kakang. Aku ngerti. Wiwit bocah Siadi srawung karo pun Kakang ora genggang sarimo. Bebasan bungah susah bejo cilaka dirasake wong loro. Pancen bener ngendikaning Kakang. Mulya ento nganti dina iki pun Kakang karo Siadi pisah. Mung perkara nggonipun Kakang gegeki kelawan pepinginan Siadi yo duwe jati diri nggone nemtokake kelawan uripmu. Apa ora saru dinulu? Apa ora dadi poyokaning wong sak negara ing Pringgondani? Ing atase Brojo Dento karo Brojo Musti kuwi paribasan ora iso dipisahake. Nanging teka dina iki padha regejegan. Ora prayoga dipresani dening piyai akeh. Mestine pancen kaya ngono. Lah Kang mongko saka kuwi supaya aja nganti dadi regejegan antara ing Siadi lan pun Kakang wiwit dina iki ayo Yayi tak jak urip ana ing Glagah Tinulu Siadi manunggal kawan pun Kakang. Yen perkara nggonipun si Kakang bakal nganti lawan Adi Mulanang iki supaya urip ana ing Glagah Tinulu. Aku mung nderek sarta ngestu padha kelawan dawuhing Kakang Brojo Dento, nanging luwih dhisik Kakang tak suwun nurutana kekarepaning Brojo Musti. Kekarepan sing piye? Kekarepan nggonku diutus dening Kakang Mbok Ayu Arimbi supaya mboyong marang Brojo Dento marang negara ing Pringgondani. Ya kuwi ndombani jumenengane anakmu si Gatutkaca. Hosik aja ngrembug perkara Gatutkaca. Sisihna Gatutkaca saka rembugane awake dhewe iki. Isih kudu tak rembug apan aku diutus Kakang Mbok Ayu Arimbi ingkang magepokan kelawan anakku si Gatutkaca ngene bakal lenggah damparing Pringgondani. Ora sandadak mikir Gatutkaca nanging mikir rukuning Brojo Dento lan Brojo Musti. Kakang, yen nganti aku sowan utawa aku mapan ing Glagah Tinulu sawetara wektu, aku bakal nampa dukaning Kakang Mbok Ayu Arimbi utusan kelawan aku supaya mboyong Kakang Brojo Dento dina iki uga. Selak dadi pengantu-antuning para raja Nerpati yang padha kepengin nekseni jumenengane si Gatutkaca. Mula perkara Ndrawina suka parisuka ning Glagah Tinulu mengko bisa diitung tembe mburi sarta dilakoni sakwise lelakon iki kasembadan. Mula yen Kakang kepengin nganti Adi Mulanang ning Glagah Tinulu luwih dhisik Kakang ayo tak kanthi ndadekake sowan ana ing Pringgondani ingkang wigatine nekseni jumenengane si Gatutkaca. Yen aku ora gelem, aku ya ora bakal gelem yen to didhawuhi supaya sowan ning Glagah Tinulu. Merga penemunipun si Kakang lawan aku wis beda. Penemuku aku mung kepengin banget wong Pringgondani kawula ya aja nganti kaya dene sapu ingkang ilang suwe.
Kawula Pringgondani aja pating slebar ora karu-karuan merga ora duwe panutan, ora duwe nalindra. Mula wektu dina iki wis diantu-antu dening para kawula sak negoring Pringgondani. Yen to kawula Pringgondani bakal duwe sesembahan ya kuwi anakku lanang si Gatutkaca. Ingkang besok bakal gawe tentrem sarta mranata sagung kawula dasih negari Pringgondani Kakang. Dadi yen ngono kowe wegah ndak kanthi ning Glagah Tinulu. Aku ora bakal wegah yen pakaryaning Brajamusti wis paripurna, ora usah dadak kakean bebangal. Ora usah dadak kakean pawadan. Nggonmu nyauri apa kang dadi pandanganing pun Kakang kuwi ming sagu apa ora? Sagu yen perkaraku wis rampung. Sagu sowan ing Glagah Tinulu yen Kakang wis sowan ing Pringgondani. Yen aku ora sowan ing Pringgondani, tegese aku ya ora bakal nyawiji lawan Kakang ana ing Glagah Tinulu Kakang Brajadenta. Caca muntaplir ketap duka yayasinipe netra kocak ngundar andir. Oh latala pancen wis wegah napa warah nampik pitutur becik. Kowe gegeg apa sing dadi kekarepanmu yen ngono pancen wis ora ana dalan kanggo nyawijekake antaraning Brajadenta lan Brajamusti. Kakang sing gedhe pangapuramu. Malah saka penemuku yen Kakang kersa rawuh ning Pringgondani lelakon niki ora bakal kelakon. Ora sudi aku ora sowan ning Pringgondani. Aku gelem sowan ning Pringgondani lamun Gatutkaca kudu mudhun saka Dampar. Yen Gatutkaca ora mudhun saka Dampar sarta Kakang Mbok Ayu Arimbi ora njugarake jumenengake anake lanang Gatutkaca. Taunana Windanana ora bakal caket ana negoring Pringgondani yen perlu. Selawase urip watone isih cetha pocapanku isih padhang paningalku. Aku bakal dadi wong sing tansah ganggu gawe jumenengane anakku si Gatutkaca Brajamusti. Tenan lho. Aku wis bedhek tembunge alus. Penak ana ing ati nanging tundhone Kakang arep mblithuk kalawan aku. Supaya aku tetep nyawiji karo Kakang Brajadenta lan manunggal nggone bakalan judak lenggahe anakku Gatutkaca. Sing gedhe pangapuramu Kakang. Yen to Kakang duwe sifat keng kaya mengkono paripaksa aku ora bisa melu-melu. Kuwi perkaramu. Ning aku mung bakal matur karo Kakang Mbok Ayu Arimbi apa ingkang mbok lakoni mau sak wutuhe bakal tak aturake marang Mbak Yuku. Perkara iki mung Mbak Yuku ingkang menang nemtokake. Munggo kepiye mengko Kakang Brajadenta ya ana lapara karo Mbak Yumu kono. Kono saiki kowe baliya. Kowe kandha karo Mbak Yumu kono. Ana Mbak Yumu sing wadon sing wani ngrekasake dulur-dulure enom. Dilatana Tungkai Arimbi. Taunana Windanana yen pancen Mbak Yuku isih tetep njumenengake si Gatutkaca. Brajadenta ora bakal caket kelawan Mbak Yuku dhewe kuwi Mbak Yu Arimbi. Kakang aja ngendika ngono, rasah elek-elek karo wong gerang. Iki Brajadenta kuwi Brajamusti, ya wis yen pancen kaya mengkono. Ndak aturi ngrasakake uripe Kakang dhewe aku tak bali eneng negoring Pringgondani. Kabeh bakal tak aturake marang Kakang Mbok Ayu Arimbi Kakang. Lah kok dadi kowe nyaut aku mbok larak kaya wong pesakitan. Niatmu piye Kakang Brajadenta? Pancen wis wegah dikandhani. Wis ora ana tabeting sedulur Brajadenta karo Brajamusti. Kowe mati bakal lulus panjang aku. Yen kowe isih urip ora bakal kelakon aku lenggah dampar kepraboning Pringgondani. Woi, salin bubukan iki.
Ayo amuk. Aku tak takut karo kowe, Kang. Oleh-oleh apa? Aku tak takut karo sampeyan entuk-entukane apa? Kowe dipreksani karo para kawula nek Brajajaya karo Brajamusti iki wong digdaya, wong sekti, wong apuk. Aku diwarai. Niatku arep bali marang Pringgondani dilarak. Dijambak nganti tiba klumah. Tuman ora tak waneni Kakang Brajadenda. Benjer. Kakang Brajamusti iki ora bakal wedi karo sapa wae kae kabeh wis padha weruh. Iya. Ing apa sampeyan ora mikir? Mikir apa? Wong sing ora seneng karo sampeyan karo Kakang Brajadenda luwih-luwih sing ora seneng rukuning para putra Pringgondani. Nek ketira lakon kaya ngene iki do surak-surak, do seneng-seneng, do keblok-keblok. Merga wis kasembatan nyedu turasing Prabu Trembaka. Ning Kakang Brajadenda bebayani tumraping Pringgondani, dudu kewajibanmu. Dudu kewajibanmu, Kang. Sing duwe kewajiban mukum karo Kakang Brajadenda iki Kakang Mbok Ayu Ayimbi merga Pringgondani wis dipasrahke Kakang Mbok Ayu Ayimbi. Sapa? Ayimbi. Mula sampeyan ora dewetang mutusi perkara iki. Iya. Terus aku kudu piye? Bayi. Kundur. Matur karo Kakang Mbok Ayu Ayimbi. Dadak aja cocok kandhake kuntul aja cocok kandhake dandel. Kuntul cocok kandhake kuntul, dadak cocok kandhake dandel. Apa kasuyatane, Kang? Iya. Raja wedi kangelan. Mengko paukuman bakal tumibawa Kakang Brajadenda saka Kakang Mbok Ayu Ayimbi kuwi luwih adil, Kang. Bali wae. Panalingan hormat jaring ratri linenggak jangganira kapisanan aneng perang Bratayuda ing kok kayane senenge ora jamak-jamak Kakang Duna. Pancen seneng Duna. Niki kelakon penjaga kula. Nggih. Napa sing dadi atur kula sampun Mas Brajadenda pun dilakoni. Nggih.
Kadang kula Yai Brajamusti wangkal bapa Mremban. Oh, manyen Brajamusti ora kena dikandhani tenan. Bocah ora kena dikandhani mau dijak apik-apik supaya manunggal ning glagate lho kok emo lho. Sing digoleki iki apa Capi? Ha inggih. Inggih. Mangka nyantanipun piyambakipun ndhereng kantenan mukti menawi nderek ingkang Bayu nipun Bayu Arimbi. Inggih. Ngantos dados perang Pancabakah. Alok Bitutama Bendrawalapati. Nggih. Mbok Satama nika ken meneng sik. Durung wancine guyu kok wis guyu. Satama nembe Bung Adipati. Oh. Nggih, nggih. Lajeng keparengipun dipun tututi. Dioyak. Paribasanipun nyabrang kali wis tekan tengah. Maju ya teles, mundur ya terus. Mula apike ndodok. Panjen. Nggo hiburan Dik Pati. Nggih. Inggih Bapa Mremban ngestakaken dawuh. Lah ra ngaten. Sapa-sapa sing arep melu-melu karo mbelani Brajamusti katutke dosane. Inggih. Nek perlu Pandhawa arep melu-melu karo Brajamusti katutke dosane. Panjenengan menika mboten bali kasar menawi para Pandhawa. Panjenengan mboten badhe kalah menawi kaliyan para Pandhawa. Nek Mas Brajamusti menika anu Brajadenta menika kepareng ginakaken kekiatan aji jaya kaisen guna kasantikan. Pandhawa mesti luluh. Luluh niku. Lagune Dewa 19. Luluh. Wong tuwa kok ya ngerti lagu barang. Mangga dipun tungga menawi panjenengan boten prisa dalane kula duduhi. Liwat kene belok kiri lurus wae. Niku ya cakepan lagu bocah kodan. Ya penemban durung nika ya pintere Raja Pun nama-nama Pati. Nggih. Doyak-doyak nek mboten doyak mbebayani. Kok mbebayani? Brajamusti tekan Ngamarta matur kali Pandhawa. Monggo teng mriku wonten Sencaki. Sencaki nyekel glugu, nggih ta? Nggih. Antarja gawa sekop. Nggih. Ning ana Mas Brajadenta menika menawi kepareng suwan wonten negari ing Pringgondani tumuli ngamuk. Tentu kemawon mboten wonten ingkang manturaken dalem Brajadenta menika. Nggih. Bidal jeneng menika nggih. Nggih. Para Pandhawa. Nah, para Pandhawa disumbari. Yen pancen ora gelem njugarake nggone jumenengake Gatotkaca sungsang bawana balik Pringgondani. Bawana balik. Balik kanan. Mpun to, ah. Wong kok senengane kaya ngono. Bidal nggih. Monggo Mremban. Kula ngetutaken saking wingking. Oh inggih. Lampah dedemitan sampun ngantos kawis tera menawi kula menika ndombani dhateng kersanipun Nak Mas Brajadenta. Oh inggih, ngestakaken dawuh.